Weh, nek kira nyapo. Hei, ngelancar Mas ora? Hah? Ndak ngelancar Mas. Weh, ya nek nyopir truk. Weh. Tak nep anu. Hah? Mbak nep. Wan. Alep nyandi. Sita isen kae, sita isen kae. Hah? Kalau sapa lene mung? Mas Minan. Hah? Mas Minan. Endi wonge? Nentangi. Hah? Nentangi ulo. Luntangi. Mang sek nang bantal. Heh, nek bantal. Weh. Ih. Batel kalau nyandi. Wis mari minan. Luntangi. Ki mencetukan nato pangganing apa? Pangganing truk kayak kata aku budal ning Tulungagung nyampe iki meng pangganing truk kae terus tajak nang omahku iki. Kebenakne apa iki? Sampun ana kabeh. Engko bar iki engko tak termanto nggih iyam ya. Munggah truk. Harusnya please. Jempol ora iki? Suwi ora omblak ya. Omblak gong iso metu kok. Kok enek sapa nang omah? Mbak apa yo? Adik sapa? Adik Pika nang omah. Terus ini bapakku yo. Piye? Jane tewel. Malah enak. Jane tewel malah enak. Iki tajak dolan mahku tak takon nglancar mahku. Iki nglancar dari omblak iki ya. Heeh. Lah kan mau nganggo ning truk iki aku kat mangkat tak mulih kae mong. Ngombe iki malah seger ya. Wah, pancen penak mulih iki ya. Yo sesemut pas. Kepet. Gablek tiwul. Akhire dolan nang omblek. Iki ndoke bosok panggah mbok gawa gua ya. Gak jopo iki ndoke. Kemarin penyakit bosok. Lah njero ibu dhewe iki mong nang sanding truk ngono ning mburi. Kayak isuk mengkan wis dunggahane anang to pas omblek budal ke mong. Ha to? Kaya ora adus-adus sik mantuk mong. Heeh, adusane masik wayahe. Wis ana mbok batakne. Berarti kamu gong mantuk blas, gong mulai. Nah, tak aku mulai lho ki mong. Gablek dhewe lho ajaran. Kapan? Marai? Ngotong apa? Heeh. Iki apa iki jajane iki jajane? Jajane ngene omplek ngene iki lho. Jajane sampe pile kita tak pangan sitan. Apa nek canggehi? Pangan kabeh olah kok sitok. Ya ngono. Kimu sarapan uga mung? Urung. Jangan nek Pak Pitik. Jajane Pak Pitik, engko nggih mam engko tak tereng nggih mam sarapan ngono marim ya. Omblek ora masak kok. Nato. Kayak betah melambe terkede, men kangen trek ajane. Kangen aku kalau semoga. Wah, gablek diwul. Tuh, ndang yam. Iki cali apa lagi? Lepute. Urung, gonjot tok. Aku topo ngopo? Topo ngopo? Mas Topan buntangi Mas Topan iki. Kamu dengerin gelem dijak. Biasanya sing truk wis ora gelem. Apa-apane. Oh, iki jeneng wae ora kancane. Paling wis malas. Wis ngono paman. Heeh.